iki ngguyu kekel dhisik ya bola kilo-kilo. Iki mau enek tamu terus moro-moro nggawa kucing. Iki lho, iki jare anake Moci piye iki menurutmu gimana, Ci? Ci, tanggung jawab, Ci. Ki anakmu kuwi. Mak enggak kuat belanja. Piye, Ci? Ayo tanggung jawab ke lho. Anakmu ke lho. Yo. Pokoke kekel-kekel iki. Ya Allah, urung tau weruh. Yo buka, Mbak. Dibuka anu ora nakal ora engko. Ndak dibuka. Medeni ora? Nggih, ndak dibuka. Medeni ora, Mbak? Oh ya. Heh. Medeni ora, Ci. Nang jero kombong ya ora iki kuwi meneng ae iki. Maksudnya lek anu Ora maksudnya karo anu cah cilik ki ngono ora. Dek iki karo sapa grenek ki langsung digetak. karo kuwi. Wah, kilo iki Moci kabeh. Iki ya Moci kabeh iki lho. Iki ya Moci. Iki Moci ya Allah. Njaluk mambak. Moci piye Ci? Tanggung jawab Ci. Ci delok ento Ci anakmu Ci ya Allah. Ci, tanggung jawab Ci kula 5 kula piye Ci? Mboke ora katut iki lho. Tuh. Piye menurutmu? Ayo. Pokoke kekel-kekel bola, kayak iki lho. Iki anakmu njaluk mangan lho Ci, Ci. Ci, piye Ci menurutmu Ci? Lho, ketap-ketip wae. Ci, menurutmu piye Ci? 5 lho Ci. Piye Ci? Ayo Ci. Pokoknya kekel-kekel tak ae lah. Yo bares kene. Bares. Yo ngwesne aku tadi mau yo alah. Iki kok jeneng Mbak. Ci, yo. Tapi lek ngono prayo nggereng-gereng ya Mbak ya. Lek ngono prayo nggereng-gereng ngono. Coba dikeke mama apa piye Mbak Sari? Bapak, ayo Pak, aku dikasih makan. Aku anakmu. Aku ber5 kilo. Ayo Pak, ngono ah. Sambang Nah. Pak.